syaratnya wong iso bersatu kuwi sing jelas rukun. Rungokno. Iya kok iso. Rumangsane anakmu nih mbok seneni. Harus ada penekanan. Penekanan kata. Lah supaya wong rukun kuwi nyontoh wong endi? Nyontoh budaya menyanyi dalam India. Itu lho. Awake dhewe wong Jawa gudange tata krama nyontoh wong India. Tidak ada salahnya kalau kita nyontoh yang baik. Lah nek nyontoh wong India contone. India itu dalam keadaan apapun mesti nyanyi. Contone ditinggal pacare nyanyi, oleh pacar anyar nyanyi. Sedih ya nyanyi, seneng ya nyanyi. Ngono. Orang India dengan orang Indonesia iki bedane ngene iki. Bedane nek ngerti wit gudi, wong India wong wit India gede mesti nyanyi. Nyanyine. Koye mile gaya, koye mile gaya, koye mile gaya, koye mil gaya. Wong India. Wong India. Lah nek wong Jawa ketemu wit gedhi ya padha cuma madhepe beda. Apa kuwi? Iki nyapa? Nguyuh mu. Takok lho. Dadi wong Jawa. Wong Jawa nek ketemu wit gedhe, pamane aku wit gedhe wis saka kono. Wong ngono. Cetak kok kono. Lah kono kok iso ketemu wit gedhe nguyuh terus biasanya nek wong lanang terus ditutul-tutulno lho ben resik. Berarti apa-apa kudu nyanyi. Kudu nyanyi. Lah kowe? Kowe ya iso nyanyi. Lho nyanyi to, Pak. Mengembangkan nyanyi. nyanyi. Derekne Mas Rudi ning kok pesantren ki mau. Ya, aku nang nggone omah dalam keluarga nyanyi ya. Arek budal pamit. Keluargamu ki lho, dadi wong iso nyanyi kabeh. Bojo kula, maratuwa kula niku sedaya penyanyi. Wih, dan. Indah no kuwi suasanane. Indah. Oh lah, teng omah kula niku hiasane kaset tok pokoke. Wah, kaset lagu. Kaset lagu. Kaset BF to. Kaset lagu pop campur sari. Anu modele kaya BF ngono lho. Angger pisanan kan cover itu. Aku ngene iki berangkat ya. Pamit kowe karo bojomu. Pamit karo istri to. Piye? Aku berangkat ya, Mah. Aku halah. Apa? Potonganmu kaya ngono nyeluk emah iki lho. Lho, lah bojoku jenenge Satimah. Wah, lah enggak mamah ta kuwi. Mamah apa? Kok iso kemayak men wong wandane kaya tak kira mamah. Ora. Bakul es tebu kok mamah lho. Lah iya. Aku berangkat ya, Mah. Ya, Mah. Aku terus buka lawang mobil. Kan aku nunut. Duwe mobil ta kowe? Nunut truk dadi. Buka. Tapi kan padha mobil yang kita Pak nggih. Boh. Pak Era bodoh. Aja gawe emosi Mas Rudi lho kowe. Sangokne kok malah truk kok. Lah truk iki ndak pit to, wong truk ya mobil. Ya bener. Ya. Pamit. Ngono ki bojoku ya nyanyi. Nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Asik, isa kaya ngono to kok iki. Aku ngerti. Ibu-ibu ki mrene batin. Batin piye? Cah kelo raine kaya tikus kok enten. Lah. Ora ngono. Aku ora ngono. Ora kaya tikus. Kae kagum karo kowe. Darene awakmu ora kaya tikus. Lah niki lho. Darene kaya manuk uwuk, ngono lho. Malah nek sing ngrasani lho Pak ya kuwi lho dagelan menungso rai naga ngono jare. Lah ki ndak sembur pisan kaya. Lho sakire. Pamit akhire kowe. Wis Bu rasa nyanyi engko njaluk mantuk tak tumbasne apa aku. Kowe muni ngono. Kok mantuk tak tumbasne apa? Apa nyanyi meneh? Bojomu nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Asik, so sweet. Mesra tenan. Menawi wis nyedak bojomu langsung sempeti kembang. Wah aku. Lah nyapa? Aku tak sempeti aku didopak kok. Lah kuwi tandha tresno. Tandha tresno apa? Sempiti kembang. Tak sempeti aku dituwapuk ngene. Lah kembang apa? Kembang api. Aduh. Mas. Sempeti kembang mawar, kembang kantil, kembang melati, kembang api mbak selempete rumangsamu bojomu. Saya sudah memet kemana-mana itu tidak ada kembang. Orang memet lho bahasa di memeti. Memet ki apa? Morak-marik lho Pak. Mubeng-mubeng lah. Saya sudah tolah-toleh. Wah toleh kene. Tidak ada bunga. Tidak ada bunga enak. Akhirnya kembang api kuwi. Sumet jenenge ora mesra nek kowe kuwi. Wong kok iso
Nuwun sewu lho Mas Rudi. Nggih. Iki mumpung neng pesantren. Awakmu kan ya saka Bojonegoro. Aku krungu kabar jare kowe wong pondok. Lah aja disiarne ya Mas kok. Ben ngerti piyayi kene ben ngerti to. Sapa ya Mas Kumit ke sejatine asline dagelan. Lah sampean ora ngerti asline kok. Aku dipondokno ki mergo kasus. Loh. Lah kowe kudune berbangga diri ning pondok wong di pondok niki golek ngilmu, golek sampurnane urip, golek dalane urip, sinau ngilmu agama ning pondok. Mulane mumpung ning kene tak jelasno sik. Piye? Larah-larahe aku kok klebu pondok kuwi. Ceritane Polahku biyen iki cah nom kene tak ungguli, Mas. Lho edan. kowe iki termasuk Kula nek sepeda motoran zaman kula niku posban. Waduh. Nalpot kula bedel. Suarane iki teng. Apa enek senapet posban kok suarane teng apa enek? Sing duwe motor ya aku apa sampean to? Sampean. Lah iya kok ngeyel motor tak bedel kowe. Ya cuma bedel kenapa teh? Nalpot yang tak gasno teng. Edan. Dadi angger gas pindho yo teng teng. Nek bekas suwi Wis suwi teng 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 teng. Oh, wet suwi. Lagi melilino. Apa kowe? Des. Aku biyen cah nom-nom ketemu kowe wedi. lagi nreng nreng kok Cah ngengek. nom-nom melilik. Pamane melilik ngene. Apa melilik? Des. Waduh langsung sikat. Nggih aku. Lah niki lari Kula lho, Mak. Kula anu teng perapatan kae nang daerah nggonku jenenge nek daerah Padangan. Padangan. Kuwi sepeda motor dijejeri GL. Rong tong teng. Saya mbelocet menawa ya mendem. Menawa mbelocet iku truk. Numpak cah Anu diblayer-blayer. Oh, aku. Awas Wih, kowe. saulip koseh anu daerah kiwo. Sisih kiwa. Kiwo kan. Serumat. Lho kiwa kene lho, kiwae kene. Aku kene ae. Oh iya. Ono akeh wong. Iya. Kowe tengen, Yo, Kowe tengen. tengen saka tengen. Wes. Ruwet. Tak belayer teng teng. Ha ngono. Ah, ngono kuwi ora trimo. Ora trima wong e. Nyolep meneh. Wah. Weh, jan aku Blayer neh, Cek. ora sabar. Heeh. Wi sing GL mau wi, sing GL mau. Heeh. GL. Solep. Heeh. Gua tak ngarepi tikungan, Mas. Waduh. Akhire. Aku seruan ngaprak wedi. Tiba kowe semaput kowe paling. Ora apa-apa aku. Lho tabrak wit. Nabrak wit ya mesti emokno kowe. Aku langsung tangis sawet taterne. Waduh. Edan. Suarane piye? Oh, saya tak tabrak wit bayem kok. Loh, aduh. Sik. Ngapa lah, Mas? Bayeme iki dhisikne. Bayeme dhisikne ak sodok ndelok Lah sore kene kok. tikungan ya ora ora to mosok kondisikno bayem lho. Enek tikungan. Enek tikungan. Motor macet. Motor macet. Mbok kok. selahne. Bocah ki loro ki mendek aku langsung tak pepet set. SIM surat aku ngono. Waduh. Lah apa-apa. Kowe dadi apa? Lah kaya polisi lalu lintas ate kok SIM. Wis to meneng ya, Pak? Iya SIM. Aku SIM surat mana? Gak duwe to. Dia merasa bersalah Bersalah wedi. Wah, kancane diceluk kabeh. Wah, iki lho dadak kono ki desane dekne. Heh. Wah, cawah ki, Mas. Akeh teko Aku dhewean. Dhewe. Lho, Gak wedi kowe. Apa ngeroyok ki aku. Heh. Maju sisi, ora iso bareng. Lho kok bareng to aku. Ada. Kowe terus piye? Aku meneng ae, Mas. Wani tapi kowe jek wani kowe. Tak sementing ora mundur. Ora mundur. Meneng aku. Lah nyapa kok ora mundur? Semaput aku. Jatuh sih cah aki ya. Ora kuwi